Geng dalu Mbah Seono. Dalu. Kom aja males to. Nyawang rupaku karo suaraku ketoke rada mumet apa piye? Ora mumet kaya pengin kae. Oh, kaya pengen apa? Pengen ngapa iki wis tuwa kok aneh-aneh. Tegese kepengin mupu anak ngono lho. Wah, mupu anak apa? Pupu Aku soalnya anak nero anake gemati kok. Saya anak pek-pekan ngene iki wis. Anak pupu apa anak pepek? Ya pupune dipek-pek. Oh, pupu pepek. Sowan mriki wonten pedes. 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 Ya. Nggih, merti dosun. Merti dosun. Medar dosun nggih. Napa gen duren? Genduren. Ya, Genduri iki genduren. duren. Kena duwe rencana. Ah, Bener sembuh. ya, Gen?